Para pamirsa ingkang benerkan dening Gusti, sugeng pepanggian kalian kula Ruth Ivory wonten ing renungan padinan GKJ Klasis Wonogiri dinten Rebo Paing 11 Mei 2022. Maosan kitab suci ing dinten menika kapethik saking Yohanan 12 ayat 3:1 ngantos dumugi 12:2 ingkang mekaten suraosipun. Wong Yahudi tumuli njupuki watu maneh arep kanggo mbenturi panjenengane. Pangandikane Gusti Yesus, "Wos akeh panggawe utama kang saka ramaku kang tak tuduhake marang kowe. Panggawe iku mau endi kang dadi jalarane? Kowe arep padha mbenturi watu marang aku?" Wangsulane wong-wong Yahudi, "Anggonku arep benturi kowe iku ora marga panggawe kang utama, nanging marga anggonmu nyenyamah marang Gusti Allah. Ya iku amarga kowe iku manungsa kok madhakake awakmu karo Gusti Allah." Gusti Yesus mangsuli, "Eng toretmu apa ora katulisan mangkene, engson wus ngandika sira kabeh iku ilah. Menawa wong kang padha kadhawuhan pangandikaning Allah iku diarani ilah. Mongko kitab suci iku ora kena dibatalake. Kepriye dene wong sesengkraning Allah kang diutus marani jagat? Kok celathoni? Kowe nyenyamah Gusti Allah. Apa marga ana tuturku, aku iki putraning Allah? Saupama aku ora nglakoni pakaryaning ramaku, aja percaya marang aku. Nanging menawa aku nglakoni iku mau, mongko kowe padha ora gelem percaya marang aku, padha percaya marang pakaryan-pakaryan iku, supaya kowe padha sumurup lan percaya yen Sang Rama ana ing aku lan aku ana ing Sang Rama." Wong Yahudi tumuli ngarah arep nyekel Gusti Yesus maneh, nanging panjenengane ngoncati. Gusti Yesus tumuli tindak menyang ing sabrange bengawan Yarden maneh ing panggonane Nabi Yohanan. Miwiti mbaptisi, banjur lerep ana ing kono. Lan akeh wong kang sowan marang ing ngarsane sarta padha rasanan. Sanadyan Nabi Yohanan ora damel pratandha apa-apa, nanging kabeh kang dipangandikake dening Nabi Yohanan tumrap wong iku nyata. Lan sabanjure akeh wong ing kono kang padha manjing percaya marang panjenengane. Rahayu saben kita ingkang tansah setya nindakaken sabdanipun Gusti wonten ing gesang padintenan. Haleluya. Amin. Para pamirsa ingkang benerkahan dening Gusti, renungan dinten menika karipta dening Pendeta Yahya Tirta Perwita ingkang kaparingan irah-irahan sing rumangsa bisa mbelani Gusti iku wis ana wiwit biyen. Ing urip bebarengan, prayogane samu barang kabeh iku katindakake kalawan patut lan temoto. Kita duweni adat sing memulang endi sing becik supaya katindakake lan uga sing ala supaya diedohi. Menawa adat kurang kuat, ana maneh
hukum negara sing bisa netepake denda. Paukuman malah uga pakunjaran kanggo sing nglanggar pranatan. Prakara sing sesambungan karo agama lumrahe malah dadi ruwet. Amarga ana golongan sing mulangake menawa pranatan agama utawa hukum agama iku asale saka Gusti Allah, saka swarga. Lan keyakinan sing dianut iku ngluwihi sakabehing pranatan ing donya sing dianggep mung gaweane manungsa. Injil Yohanes nyeritakake nalika para panggedene wong Yahudi padha njupuk watu arep kanggo mbenturi Gusti Yesus. Sing ditindakake iku pengadilan jalanan. Pandakwane Gusti Yesus nyenyamah asmane Gusti Allah. Mula pantes dipateni secara langsung. Nanging tumindak sing ngukumi pati marang pepodo iku sejatine malah lelawanan karo piwulang agama sing utama. Menawa Gusti Allah iku Maha Welas lan Asih, rumangsane mbelani Gusti. Kamengko tumindake malah ndadekne sesandungan lan kawirangan umate Gusti sing uripe waras. Iku jenenge mabuk agama. Ing jaman saiki isih akeh golongan sing jebul padha wae karo golongan sing rumangsa bisa mbelani Gusti. Sanadyan kanggone sing isih waras, tumindake iku sejatine malah gawe isin. Ing pasamuan Kristen, hukum sing utama iku hukum kasih. Tresno marang Gusti iku katindakne bebarengan karo tresno marang pepodo. Podo anggone tresnani awake dhewe. Salah banget yen ngaku tresno marang Gusti nanging malah gawe karusakan lan pepati marang pepadane manungsa. Tuntunan kanggo nyuraos. Ana bebaya gedhe piwulang agama sing malah tumindak ngukumi pepodo lan rumangsane mbelani Gusti. Apa Gusti Allah iku butuh dibelani dening umate? Semoga sarangan sami ditunggu. Duh Gusti, mugi kawula winulang mbabarake tata urip bebarengan ing karukunan awet berkah lan sih rahmat paduka ingkang kawula tampa lan melasi kawula sedaya. Amin. Sugeng makarya Gusti ngandi kita.